mesti wong wedok karo anak sing dikorbanke ngopo? Apa dumeh wong lanang iki wong karo tandur ngono? Bapak-bapak penonton sedaya. Nggih. Saniki survei nggih, jujur mawon. Upami jenengan kagungan putra kakung. Nggih, kakung nggih. Terus bocahe pinter, ganteng kaya dalange, nggih to. Sekti mandra guna, labuh ning donya nganti tekan kayangan, dadi pejabat sing kuat, ora malah ning kene nek bintange loro malah nembak ajudane ora, nggih. Ning duwe kaprawiran labuh karo negara sampeyan seneng apa ora? Seneng apa ora? Jamaah. Set Pak Cahyo Hop. Aku ora trimo, aku ora trimo. Stop. Stop. Stop mandek. Mandek. Iki lho mandek. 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 Stop. Stop. Nuwun sewu. Masalah iki ora bakal rampung yen kabeh padha rebut bener. Lan nyalahke wong liya. Arimbi kuwi bener. Arimbi kuwi bener. Mergo saka gedene rasa tresnane ibu marang anak. Ibu ngendi? Ibu ngendi sing iso nyawang anake rekoso? Ibu ngendi sing iso nyawang anake susah? Loro apa meneh nganti tekaning pati. Nanging Bathara Narada kae ya bener. Yen jabang tetuka dadi jagone dewa, tembene dadi bocah sing duweni jiwa utama, duweni budi pekerti sing luhur, lan tembene seneng tetulung marang pepadaning liyan. Mula ayo perkara iki dirampungke kanthi wening lan wicaksana. Wis akeh conto sing jenenge kamulyan kuwi kudu dituku nganggo pangorbanan. Wong yen pengen mulya kudu wani rekoso. Dino iki jabang tetuka wis angok-angok ing lawange kabejan. Nanging lawang sing wis mengo mau ditutup dhewe karo Dewi Arimbi mergo rasa sayang tresnane wong tuwa marang anak. Babakan perkara iki sing wenang mutuske ya mung Arimbi dhewe. Keputusane kepiye monggo. Wong sakmene iki kabeh wis padha ngenteni. Anakku sing bagus bagus dhewe. Oh,
Mijatae mampu kawe isen lakake boleh to salin iki lo iki mati tok pite nonton sedaya ingkang lenggah wonten ing kawontenan. Mikat manuke urung ya berarti ne. Kemanu. Nggih. Ya, iki ben saya gayeng suasanane iki mau ya ora mung sing seneng-senenge model gayeng-gayeng tok. Iki sing nglaras ya diaturake. Iki mau sing nglaras sampun. Lajeng mangga Mbak Tati jumeneng wonten ngajeng paring panglipur nggih Mbak Tati. Ya wis nggawa mic dhewe. Bel klingklong lama tak jumpa kok do lemu-lemu to ya. Kaya dheke ra lemu ae. Asine kan kula nggih seneng ana kancane ngono lho. Mbak iki kene iki cilik wiwing kaya apa ya. Lah iki klambiku do sesak kabeh. Iya ya. Tah ya seger jenenge seger. Klambimu piye sa? Padha iki wis kudu tak peniteni kabeh iki mergane saya seger du. Nggih menika nderek remen, nderek sowan wonten Kauman menikah nggih. Kalian Bapak Sumarno sak keluarga kula nuwun nggih. Menika sing nonton akeh banget ya Inces. Jenenge tontonan ya sing nonton akeh. Maksud iki maksudnya kan ya ono tontonan. Kayak sainganmu to omonganmu ora penak to, Jos. Iki ki tembah Rano Mbak Himin iki saiki. Lah niki ngerusak pasaran banci kok, Pak. Kok iso? Ya ngapa? Mau aku urung apa jenenge sampai rong munggah ki sing dianu wah Mbak Apri ayune Mbak San sing tekone ya tetep kowe menang asli to karo Mbak Apri piek no ya ora jane ayu jenengan tapi asli aku. Oh iya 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 ngono aku kudu kaos kaki mosok to arep apa nek buktine ki kaos kaki ora ki gampang ki piye nek kaos kaki ki ditutuk tong butekno arep nutuk nggon aku. Tak pasal. Saiki ra erane transparansi. Kabeh iki perlu bukti. Dadi nek kaos kaki apa ora ki buktine ngono kuwi. Buktine ngenemu. Kaos kaki apa ora? Udah. Ya dibuktekke. Ya aja. Jangan dong. Nek ya maneman meku. Mendat. Oh, didelokne wewe. Genah. Mendat. Mbak Tatin piye kabare? Alhamdulillah sehat. Iya, sing penting sehat. Ya iki niku anu lho Mbak, kalau jenengan oleh ngefan mboten umum. Ala napa tenane jenengan ampun ngeten niku. Mboten namung piye kauman. Mbok kula sak rombongan lek budal tanggap patang besing setel jenengan kabeh. Masa ana. Mulane sing ngendangi mau kok suwe rada kepiye ngono sajake ingin karo aku. Ingin gemboske. Ingin gemboske emang ngerti dope nanti. Eh?
aku enggak tahu, aku enggak pentile tok kok ora. Nggih, menika pripun Mbak Elisa? Dongake seno. Dongake sik nganu sing wis ngundang Pak Marno. Oh, nggih. Okay. Ingkang dipun tasyakuri teman-teman berdua. Ya, kagem keluarga Pak Sumarno, mugi tansah sehat selalu, nggih. Sampun sepuh mboten sah neko-neko malih, nggih. Lho. Malah nuturi piye? Ya dongane kok. Ya ora apa-apa kan. Kok neko-neko malih berarti sadurunge apa neko-neko apa roh apa ngerti. Ya kan nek wong nggo pestel iki aku di. Kok nek ora laline salah langsung der ngono. Eh, Pak Marno ki bedile loro. Kok loro? Siji bedil dinas. Heeh, sekali tembak der nggone mbak penjahat mengurangi jumlah penduduk. Heeh. Sing tinggi, sing siji. Bedil pribadi. Terus sekali tembak der nambah jumlah penduduk. Aku kok pengen sing sijine kuwi ya. Aku pengen ngerti ndesal kaya ngopo bedile ngono. Ngerti ora Pak Marno sing ngendi wis ketemu durung? Ayo. Ayo Pak Marno sing ngendi ngerti ora? Sing nanggap lho. Ngerti ora? Lah aku sing nanggap mau ora dipethuki kok. Ya saiki putuken, petuken Pak Marno ya. Dan ke atas panggung ya. Ngerti ya, dipethuk, dipethuk. Ngerti ora? Ayo, nganti salah awas. Sing endi coba? Nek ra mudeng. Pak Marno, pokoke sing tak nei ciri-cirine pakai kacamata. Lho, sing endi ya? Lho, pangsan lho, Pak Marno nggih lho. Pakai kacamata. Eh, monggo Pak Marno, menika pakai kacamata. Lah di santra bojone lho iku. Mbak Uni ta ra wedi aku. Pakai kacamata Pak Marno niku wau janjane pokoke kula mboten sah pidato mboten sah munggah panggung. Ning gandeng event ini yang menyelenggarakan adalah Pak Marno. Iya, lah niku kudu dipaksa pokoke kudu gelem munggah panggung. Mboten ngira-ngira os kurmat, monggo Pak Marno kasuwun tindak wonten pepanggungan. Iya, monggo Pak. Toruk toruk toruk. Semua warga masyarakat di Kauman Widodaren terhibur tumplek-blek wonten ing halaman kantor desa Kauman mergo jasa dari Bapak Haji Sumarno. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Sumarno. Matur nuwun Bapak Sumarno. Mbak Tatin. Apa? Aku wis kaya Bu Marno urung. Kowe Bu Marning lek kowe. Bedil pisan. Astagfirullahaladzim. Ya. Kak pripun ta, Mas? Demit. Ya Allah. Kuatkanlah iman saya ya Allah. Pripun Pak sakniki kan saged langsung ningali biasane teng YouTube. Mbak Limbuk sama Mbak Cangik bongkar rahasia. Apa? Tadi dari tadi dipanggil Pak Haji tapi suruh berdekatan dengan sinden ini kan. Waduh. Lho panjenengan ki ra ibadate pancuran kapek sendang ngoten lho. Lah kulon. Tapi Mbak Limbuk walaupun Mbak Apri ini lebih cantik dari Mbak Tatin, tapi saya lebih pilih Mbak Tatin karena oh, apa? Karena apa? Sama lato-lato. Nggih pripun carane to, Pak? Ngengkel sih kan. Ayu kono ning sing dipilih aku. Ala Pak niku galake kok Banaspati lho. Mbak Jange. Nggih. Nggih. Limbo tadi kan sampaikan 2020 saya sudah pensiun, jadi sudah 2 tahun lalu. Tapi banyak yang bilang kok masih energi katanya. Itu rahasianya satu. Apa itu? Apa Pak? Sebelum tidur, selalu nonton YouTube wayang kulit, tapi sing ditonton sindene. Lah. Iya. Tok. Jadi jos niku Pak. Dalange ra kanggo. Dalange gak usah ditonton, itu sing marahi sehat, energik. Lah nggih, pertanyaan saya Pak, kalau lihat sinden anu napa perasaane pipun? Deg-degan. Deg-degan. Lah niki nek pun dijajari sinden rasane? Deg-degan, soalnya gini.
Ojo cedek-cedek mbak, masalah itu. Nek lagi gak kula mawon sing aman nanti meteng pak. Saya lho mbak Tatin, ini Bu Marno yang lenggah lho. Lenggah lho. Ijin saya. Kone ijin. Sampun ten panggung, mendingan buatan saya mikir yang nonton mereka. Nonton gak pak? Ini anakku nonton, ini anakku gak masalah, bojoku yang nonton. Ngambil sekedar gitu. Tapi tenang aja mbak Tatin, mbak Apri tenang aja. Bojoku gak ngerti bahasa Jawa. Oh, alhamdulillah. Berarti ngagem basa Jawa mawon nggih. Assalamualaikum Pak Marno. Mbak Cange, Mbak Limbo, saya karena udah tampil di panggung, saya coba menyumbangkan satu gending. Sebenarnya saya pengen gandrung tapi di antara dua ini saya jadi bingung. Jenengan pilih sing pundi monggo. Mbok gandrung mawon. Saya pengen bawa nanti Mbak Tatin kita duel. Duet, kok duel. Lah kok sumo. Bener, iya. Anak duel ya menang aku. Bayangno Mbak Tatin macak sumo ngono. Poh, mesti. Viral. Mbak Limbo terus terang, saya mainin cerita ini. Kan saya penasaran kalau nonton di YouTube ini Mbak Tatin, ternyata setelah dekat biasa-biasa. Biasa. Oh, biasa. Tapi kalau di YouTube memang aduh. Bikin penasaran. Oke. Ini sing ngapain niku kamerane, Pak, niku. Oh, niku anu, Pak, pasang susuk, Pak. Oh. Kok iso, kok ngerti? Lha iku pasang nanti? Ya mbok ora ngerti. Saya mau bubuk asmoro, Mbak, tadi nggih. Oh, nggih. Mboten sah grogi, Pak. Mboten sah ndredeg, Pak. Nggih, mboten. Jenengan mboten pengen ketoprakan to, Pak? Lah nggih, mbok ketoprakan. Oh, sampeyan upamane dadi Mas Broto, Mbak Tatin dadi cempluk, nggih to. Lah niko Mbak Apri dadi Banaspati pripun? Anu dadi napa niku? Sumintan, Sumintan. Sumintan. Mbak Tati napa? Cempluk. Cempluk. Jenengan gandrung kula, nggih. Eh, Mak. Bu pinjam sebentar ya. Iya. Enggak apa-apa, enggak kelong kok. Ayo. Pripun ajeng pundi? Ayo kowe langsung ditabuhi, tutuk, tutuk. Ayo. Wah, nggih. Kowe kudu wani, ayo. Dia jeng cempluk gitu mas oke oke iku cempluk riyen pripun Kang Mas wis sawetara suwe anggon ninggalne sliramu cahaya isih aku sandhendina tansah mimpi aku ora wani ngedhe omong jenenge niki ten panggung amun ajrih-ajrih Pak. Padha senenge kok ora wani ngematke lho. Nggih Pak, lek kesuwen ngematke njenengan pekarangane sontek mangke. Eh ora ya. Langsung gowo aja, udah gowo pedhi. Ora sida. Oke. Lah kek semintene kok meneng ae piye? Ngiriin kersane gandrung. Pripun kok Kang Mas panjenengan meneng apa mboten siap gandrung? Ibu ora enak jane gasak mesti kuwi. Ini settingannya siapa ini kok bisa? Kenapa? Kamu denye. Selo iki panjenengan meniko siap gandrung menapa mboten? Kula sampun mintip-mintip niki lho. Dia jeng nanti di belakang kelir aja. Wah. Panik. Kok budi kelir kantor desa lho, Pak. Kok malah luwih bahaya. Mboten siap. Pak, siap boten. Boten. Lah kowe iki wong wedok kok karo wong pratane Sang Suminten. Tok tok tok. Lah Mas Broto. Panjenengan menika sampun prasetya kalih kula lho. Panjenengan menika sampun janji badhe palakrama kalian kula. Kok panjenengan malah gandrung menungsa menika lho. Ayo dinyali jenengan malian. Mas, jenengan menika niki sinten? Niki sinten? Aku Suminten edan, aku ki ya pacangane Kang Mas Broto. Lah kowe iki sapa kok wani-wanine bagor brian kok ya? Mas, jenengan menika pripun to? Jenengan saestu terus nang kalian kula panjenengan. Suminten kacem kula, kula boten pura ya nek ngene iki. Saya lebih baik nyawer aja lah. Nah, nggih, mboten apa-apa, Suminten edan bubar, monggo nyawer.
Lah aku ora kula mboten maido Pak Marno. Bukan. Lah jenengan nyawang Mbak Tatin pancen kaya komorate. Lah niku kaya komodo ya. Bukan itu, Pak. Saya lebih baik nyawer daripada setelah itu saya digebuki anak istri saya. Oh, lebih berat. Lebih berat itu, Pak. Kan kita enggak ngapa-ngapain, Pak. Kita cuma mendumuk aja, gitu loh. Lagi iki aku roh polisi wedi karo bojone. Polisi pensiun, Pak. Kula niku ya lagi weruh niki lho. Apa? Polisi kok wedi ro banci. Ya tane lah banci le wedi polisi. Ya. Gila. Gila. Saya iki Mbak Tatin karo Mbak Aprim njaluk ngapura karo Bu anu saya Bu Marno aja nganti ku dadi piye-piye lho. Bu Marno. Mana Bu Marno ya? Oh iya. Malah di syuting ya? Ayo, bar niku mangke bar wayangan. Iki lho kelakuanmu. Ayo Mbak Apri, ayo. Bu Marno, minta maaf ya, Bu. Ini tadi cuma guyonan aja. Praptane sang seminten. Tok tok tok. Panjenengan dengan menika pun prasetyo kalih kula. Pun janji kula pun matur bapak kalian simbok. Kok panjenengan malah ngetuki menungsa niki niku dados pripun lho? Den Mas, menika sinten? Panjenengan niku tresna kalian kula napa mboten to jane? Ya tetep tresnane karo aku wong cilik aku ayu aku. Aku tetep milih iki. Bener. Asli. Asli. Kapan pisane ya sopo ta kowe? Manusia normal tetap. Iya, yeah, normal ya, Pak. Iya, tetap. Nggih, kletik-kletik lumayan lho. Mangke lan jenengan milih Apri, pistule dadi telu mangke, Pak. Walah, enggak saya khawatirnya gini Pak Cahyo, setelah ini malah semua orang ngundang saya untuk jadi bintang tamu. Iya, yeah. Enggak apa-apa kan. Nanti kalau nanggap wayang, bintang tamu saya kasih gratis. Yang penting tiket dari Sulawesi ke sini PP ditanggung. Oh iya. Saya ngerti Pak, Kauman ini nanti mumpun di kantor desa. Adat budaya Jawa lah mesti wayangan gitu Pak. Padahal ini dalamnya ngarep di kantor desa. Apa enggak alangkah baiknya setiap bersih desa sponsornya panjenengan. Penonton beribun setuju? Setuju. Didongake Pak Marno sehat, panjang umur, murah rezeki. Amin. Nggih. Beribun Pak, penake Pak. Udah, aku wis keringeten iki. Aku tak bawa ya bendang medun. Oh, nggih. Lah kok salah gila to, Pak? Bawaan apa, Pak? Ya. Bawaan apa? Bubuk asmara. Aku magel nek ngene iki magel iki ra sida ketoprakan. Kula pun anu lho, Pak, pun ingin lho, Pak. Ini dikeperok kok iki. Ngecontekan. Pak Marno ndredeg tenan lho. Apa ndredeg, oh, Pak? Ya. Bendang medun lu ganti liane jek. Kowe iki mboten napa-napa, Pak. Mboten saiki berangkat. Iki kok saya dikerjain ini saya enggak ngerti ini tadi. Saya mau lari ke sana. Kang Mas Bro. Pak Marno kaget. Ngapunten lho, Pak. Saya udah. Wah, iki lagi iki polisi wedi karo banci. Bohong ya? Mangga, Bapak. Nyingkar, nyingkur. Tepuk tangan kagem Pak Sumarno. Neng kula nyuwun menawi niki lak bernapaskan asmara cinta. Gandeng mriki enten Mbak Tatin dinapas nembang niku madhep ten Mbak Tatin. Nah, nggih kalih pegangan tangan. Pun mriku Pak mangentek-entek kene. Koncoku koncoku SD oke lho gini. Eh, pun mboten sah mikir sing wonten mriki ya wis sampe nantene men kula kalih jenengan ya. Siap. Madhep mriki. Wah, iki. Polisi digetaki. Wong wedok kok ngetek. Ya ben. Nah. Wiwitane. Kula ten mriki, Pak. Mboten emat ki mriku. Mriku. Aku ngelatih sore. Ngisor enten apa? Enten di sana tempat lahir beta. Di. Otlok. Baleni ilang ngene, enggak mau enggak. Wiwi nyingkar nyingku. Nah, kanggo aku ra dimatke kok. Kene bayangku. Wong kok sratenane angel men. Lah, nek biasa nek adep-adepan ning nah. Tetep milih sana. Oh. Tetep milih. Ya sini dong.
kowe iki kudu tak hancurkan kok asli. Nang apa? Ngerusak pasaranku. Mulane ora usah ngetek-ngetek bangetmu. Iya. Monggo, Bapak. Prabot Bapak. Lingsem yen ka muta. Ayo cempluke ngrayu mosok orang. Ayo. Aku to. Iya. Lagi engko kelangan ngeng. Kang Mas. Loh, wegah anggurin aku kaget to. Yo sing telaten to, sing telaten. Kang Mas. Ndak sekalian aja begini. Wah, kok kok mau jangan ditunggu-tunggu aku. Suwi lho, Pak. Pasan gelem langsung. Mangku pura. Nekes. Enggak, ini salahnya Mbak Cangik sama Mbak Limbuk tadi. Karena kalau dari awal enggak usah bilang Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji. Oh, sudah totalitas saya. Mboten napa-napa niki, dalu niki Haji lagi kilaf wonten lho, Pak. Niate kan menghibur mboten masalah. Nggih, mboten napa-napa ten griyane piyambak nggih. Sida mboten le melu. Mboten. Hah? Pas nanti aja. Nanti. Nanti tambah ya. Per jam piro ya, Mbak? Lelampahan. Soten. Tambah. Lelampahan kangka uri. Jane polisi kok cilik ya? Lah karepe. Tapi ya, biasanya polisi gede dhuwur nang kok iki cilik. Ya boleh sing gede mbok polisi tidur kae kok. Saya nang gede banget ya. Wong kok wedok kok jureh men apa-apa diloki. Wong ki papahane dhewe-dhewe, iki dhewe-dhewe ngono lho. Ya kan wangune ngono lho, nek polisi tidur mah gede dawa ya. Nah iki senengane. Apri itu kan jeplak. Sampean kok tahu cilik memang polisi tidur. Napa? Udah pernah tahu kok cilik saya. Ya kira-kira. Bojomu ya lho, wis cilik saka Pak Karno. Ya kan kudu polisi. Maksudku kan polisi kok cilik. Ayo. Polisi kan kudune gitu lho, Pak. Napa, Pak? Wonten WA saking Ibu. Mati WA-ne. Ayo cepat turun. Tresno tulus. Kok sik diganti? Tresno tatin dong. Iya. Yeah. Tulus niku tilus niku lanang. Tresno tatin. Iya, tulus sih supir tatin. Bener. Bener. Tresno tatin. Nadyan nengku buk as moro. Ini sekelasnya tatin gurneng gubuk. Ya dunia rana gubuk lah ya lu eh mending aku tapi ini losmen gubuk sate asik lo nang gubuknya asik lo iso ndelok pemandangan iso gatelen dintung semut ngangerang gatelen kok asik kan ana sensasine luar biasa para penonton ini walaupun spontan namun Pak Marno sangat luar biasa sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Marno. Terima kasih Pak Marno. Tapi saya harus anu karena ini saya enggak tahu siapa yang setting saya naik panggung. Setelah ini saya juga minta Mbak Elisa naik di sini. Oh, karena maksudnya ini, saya ke situ? Iya, karena penggemar-penggemar ini masyarakat kamu juga pengen seperti apa sih Mbak Elisa itu? Oh. Nah, ya. Ayo, boleh. Setuju? Setuju. Mbak Elisa nanti nembang berdiri setuju? Setuju. Setuju wae kari delok ae. Korene sing ngongkon aku ngadeg ya. Wis ngadeg dhewe. Lah ya, iki kok elingguh ning ngadeg. Mbak Elisa akan duet sama Ibu siapa? Oh, Jek. Kak menikah? Enggak, saya langsung turunan ini. Nanti kalau naik jadi terlalu aku malah. Malah bingung ya. Udah ya? Jek. Udah ya? Belum kok udah. Kan belum nembang bersama loh, Pak. Joget dulu, Pak. Joget dulu, Pak. Joget bersama duo. Kalau gandrung sebenarnya bukan itu bawanya. Lah? Yang mana? Duh wong ayu. Mau gandrung? Pepujane ngati. Terima kasih Pak Marno. Sing metu super tetral. Obat goreng.
kaya ngene wong nandang asmara. Iki tangane aneh banget lho, dredeg. Atas satu lho Pak Ali Ali lho. Ndak. Iki sing Mbak Tantin gaene anu ngusungi wedi maksudnya. Kon titik iki. Biar wae kon nangane rasane. Tangane pripun kasar to, Pak? Kasar. Nah iya. Pak Ali kok sanes anu keruk wedi, Mbak Tantin menika TKW. Apa TKW? Tukang keprok watu. Kene tak keproke isine. Ndaknya. Mau tadi panjenengan tok ngumbar aib kula to, Pak? Panjenengan ngertos nek kula sak anu golek wedi. Lah iki ki tangan apa pelabuhan kok kebak kapal iki. Kan kan numpak kapal ra. Mbak Tantin kan pernah ngomong. Iya. Pakai sengit dulit. Miknya ha. Jarine sengit itu dulit. Sengit ki dulit. Nah, heeh. Panjenengan sengit kalih kula. Berarti dulit kula. Hah? Hah? Jawab dong. Jawab. Awas Bu Marno, awas. Terus kemboten. Kaya ngene. Uwi uwi. Sande. Wes ben, sak metu-metune. Jenengan le metu. Ogo. Hah? Ali aku malah hilang konsentrasi saya. Lah jenengan jeneng iki membawa dampak buruk kok, Pak. Ana ya, duet Jobo Kasmoro. Oh nggih. Ya. Jenengan monggo tengah. Duet napa bertiga? Duet napa bertiga? Sing asli napa kali sing mondo-mondo? Mulai sik promosi ae to, Bri. Wis geneh lho iki. Tapi saya dilepas saja kalau keringetan. Dilepas. Enggak apa-apa. Lu waktunya. Waduh. Ayo, Mbak. Ya. Coba suara, monggo. Saya lupa. Saka kono apa kono kene ya. Panat kono wae. Karo ben kembali nadane ya. Oh iya. Yo saka gamelan. Cecos. Konane tono. Sepoko sugeng laras. Warno abang tono monggo teng gubuk Pak, monggo. Gubuk kae nyimpen wati. Yeah.
ya, bentar lagi dong, kurang sak street pak, niki ya. Catat dan sak sereneng ati. Saya turun ke situ. Ya, oh, sak jenengan udah? Sudah mak? Udah pak? Oh, ya, oh iya ya. Siap ya, siap mak. Langsung kake. Ya siap. Lagi kena polisi diakali harus sindan. Ayo, oke. Pak Bihin, kok koyone meng sithik ya? Woi mbok bersyukur to mbak sate. Bersyukur. Nuwun kok piye? Nek asing lebokne niki lho. Nah, ini celengannya, Cik. Terima kasih, Bapak. Terima kasih. Sehat selalu, Pak Marlon. Pak Tiko, Pak Apunten. Cik. Ya, luar biasa. Cik. Keringetan tenan lho. Lah, anyep, Ra. Anyep. Agresif banget kok ini. Ya, yuk. Eh, siapa aku ra agresif? Bapak saya ingin, no. Biasanya, Mbak Tati. Karena lho, anteng. Yo ora genah sing dipilih aku terus ngono. Iya wis, wis sing asli sing ayu. Ah iya. Saiki jatah Mbak Elisa pamundutanipun Pak Marno. Mbak Elisa kalian Bukesi. Oh nggih, sekalian minangkani Pak Antuni. Nyuwun duet kula kalih Bukesi. Iya. Monggo di nyuwun spote kanca-kanca. Ya ya pengen. Apa? Mandi. Hah? Pengen ngadek? Nah, aku yang dhuwur aku. Eh alah, nampoknya tentu Bu Kesi. Hah? Yo, diatur lagi. Cublak suweng di support. Yo, tetes. Bar mayang kaya bar numpak pit and mac kok. Ngene iki. Mlaku. Lah ya kan bar ngeprak to rasane beda. Kowe iki ya ndek nganggo klambi ngene lho, ketok wong lanang ngono lho. Oh, dadi ketok gagah. Iya, ketok gagah. Iya. Wis iso gagah. Palsu. Bu Kesi selamat malam. Sugeng dalu Mbak Elisa, sugeng dalu Mbak Tatin sing manis dhewe. Terima kasih Bu Kesi. Sami-sami. Sugeng dalu Inces yang memuai. Terima kasih Bu Kesi. Memuai niku napa? Memuai iki makuwi ilang dhewe dhewe ngono kae iki. Ngono lho memuai. Memuai leder. Memuai ki suwe-suwe ilang iki. Ayo kan dekmu ilang, Pak. Dekmu ilang. Sok-sok. Ibu katuraken gunging panuwun katur Pak Marno yang sudah menimbali kita. Kemarin kita cerita banyak ya Bu bersama iya. Beliau. Gimana kesan-kesannya setelah berbincang-bincang dengan Pak Marno? Wah, luar biasa. Dulur-dulur Ngawi, Pak Marno menika salah satu profil yang luar biasa aset bagi Kota Ngawi, khususipun wonten ing Kauman mriki. Saestu beliau adalah seorang yang sudah berpangkat tinggi dan menjadi orang yang nomor satu di kabupaten itu namanya apa? Kapolres ya? Iya. Ya.
siapa tahu nanti putranya dari Bapak Sumarno itu menjadi orang nomor satu di tingkat provinsi, yaitu Kapolda. Amin. Itu doa keluarga. Tapi jangan lupa Pak, nanti kalau sudah tambah rezeki, nanggap payang maling ya Pak Marno. Nah, niku saya penting Pak, ya. Saya penting niku Pak, sebab nopo nanggap payang menikah sodako yang luar biasa. Nyeneng ke hatinya para penonton, sakmu ini buayan Pak. Kali para bakul-bakulan, para parkir, saya setu. Okay. Iya. Nyicil ayam, menawi putrani pun Bapak dados Kapolda. Nek-nek garuan aku aman. Ini pun Mbak Nakin, garuk pede lho. Sapa sing arek garuk wis domah, nengke wae. Lho, binaan masyarakat kuwi mau lho, jenenge tipiring, tindak pidana ringan. Nek digaruk ning dinas sosial terus ditindak pidana ringan. Kok ngerti? Lah tahu kok. Lah kok iso ucul neh weh. Pan. Kok iso ucul neh. Bebas bersyarat. Iki aku niki ngaturaken apa bawa tadi sekalian minangkani. Kalian ngaturaken gunging panuwun buat Pak Suprapto yang udah memberikan Taliase. Ya, itu ya. Taliase. Oh, iya. Lho Pak Prapto ini selalu sayang dengan duo sinden. Oh iya. Kita semua. Mbak Intis dapat buat Madangkara sebesar dapet. 10 juta rupiah. Wah, yeah. Matur sembah nuwun Pak Prapto. Jangan lupa. Aku Mbak Tatin juga dapat lho. Dapat apa? Dapat dari Pak Prapto Taliase. Mungkin tak caoskin jeneng. Wah, siap. Matur nuwun Pak Prapto. Mbak Apri nggih dapat lho Mbak Apri. Dapat apa? Celurit. Siapa tahu nanti Pak Prapto ada event di Jakarta lagi ngundang dua dalang ini Pak. Jenengan pun belum pernah ini Pak. Jangan kalah sama Pak Sumarno nggih Bapak Prapto. Iya. Kemarin request dari Bapak Marno itu pangkur Semarangan ya Bu, duet. Nah. Ya nanti yang tembang romantis kan bisa mawar kuning. Bisa. Ah, iya, bisa. Seperti itu. Elisa, ya. Jangan terlalu lama di sana. Di sini harus kembali. Aku kedinginan kau, ya. Kau udah kangen ya, tak tinggal bentar aja. Iya. Aku ingin nanti selesai wayangan kita berdua masuk kota ini. Bu, niku lho, Bu. Ngapunten nggih, Pak Sayo niku. Lah, le sanjange kedinginan. Nah, ora udion karo musik barang. Diangeti ces, diangeti ces kau lho. Sami mawon kula kali Elisa. Pak Hansip Satpol PP niki manggaro, Pak. Lah kula apa desim kok? Kok mengganggu keindahan wayang kaya ngono kuwi lho. Lah kok mengganggu pripun-pripun iku perhatian kalian panjenengan. Kowe iki pembohongan publik kowe iki. Ayo. Pembohongan publik. Pembohongan publik. Lah kaos kaki kok. Ayo aku tambah cilik ya lumayan. Ayo Mbak Pri, angkat pani. Angkat sing penting angkat. Ayo lek pani ambungan jujur tenan. Aja-aja mau. Ayo lek pani kok ngono to. Heh, buka sih aja ngono kuwi. Dene mung banci ra apa-apa. Sing kon ngambungi Elisa apa Tatin ra apa-apa. Ya ora iso. Ora iso. Ora iso. Entene, entene niki. Ayo. Ra apa-apa. Yo ra pani. Ale. Alah, alah alah bae karo banci ya seneng. Astagfirullahaladzim. Gak apa-apa, Mbak Apri. Bojo kula menika senajan ten ning omah menika bojo, nggih. Rukoning teng mriki milih umum, dadi dipertunjukkan wayang menika. Lah, kaya wis tak kalian ora. Lah apa bojo? Iya. Ora wani nyumi apa? Kula Pak, kula wedi le jenggotku cek teng cringe. Kok ngaster luka. Ora juga Pak iki mau, ora juga. Ya ampun. Jenggote lho. Enggak, tak loro, sakit. Sakit. Monggo Mbak Elisa kalian. Ibu. Iya, itu dulu. Yang tinggi Elisa ya. Oh iya. Oke. Okay. Buriku anu jar, disemprot disinfektan. Kok mangsane iki virus ngono apa piye? Untuk juga penggemar YouTube Punta di channel yang malam ini tadi sudah hampir tembus 3.800 penonton. Wah, hebat sekali. Wow, luar biasa. Iya. Tontonan spektakuler malam ini. Terima kasih penonton Punta di channel. Juga. Tanpa kehadiran jenengan, tanpa like panjenengan, kami bukan apa-apa. Mingkar mingkureng
beda banget tau iki. Wong loro iki lho, ning kene sing kene sebelah kene merbawani. Yeah. Sinden yo dedek ngene. Sing kene. Ra iso anteng lho, soalnya batu anyar. Nek lek papat ngono disawang apik Mbak. Berarti saka Mbak Tati ini jan kaya Sri Huning. Jenengan kaya Sri Tanjung. Heeh. Lek Bugesi kaya Sri Hunon. Lek mburiki kaya Sri Gala. Halo. Gak boleh marah. Nek Sri Gala mungkin tak dilet lho. Ayo. Anak bojone bareng ra isin. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nek Bugesi ikhlas kok. Ya lah sopan di sodako. Ben dhewe ben bahagia, sine dhewe penasaran karo banci. Kersane mboten monoton nggih Bu, ada variasi baru. Ayo ta Pak pisan-pisan ta Pak. Ayo lek wani dicium Apri, ayo. Ayo. Mama, aja ngono Bugesi ora ngono. Aku wis sumpah sak jeke urip ora bakal nyium wanita selain Bugesi ora. Lah iki wanita kok. Kan ini bukan wanita. Mau oh, ya? Oh iya, Ding. Bu, ini kita berdua ya. Elisa dulu nah ini. Yang tinggi ini Elisa. Kirain mau barengan gitu loh. Ben kawin. Pitik apa ya? Eh iya ya. Lambe ini. Mau polisi tidur saya pitik. Yo, 1, 2, 3. Surat menyurat deh, api eh diwacak ke dibaca-baca dulu. Iki ono sing penting meneh. Saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Iya, aku yo di WA lho Pak Prapto. Ipun Pak Prapto, apa kabar? Saking PT Baskara Sinar Sakti Surabaya. Sugeng dalu Mas Cahyo Mbak Konco-Konco Madangkara. Dalu Pak. Selamat pentas bersama di Ngawi, salam hormat kagem Bapak Sumarno. Titip taliasih kagem konco-konco Madangkara. Nyuwun gending jineman mari kangen kalian mikat manuk. Matur nuwun. Eh, matur nuwun. Taliasih jan jos banget. Matur nuwun Pak Prapto. Wah, ini selalu mengapresiasi Madangkara. Lajeng wonten saking Bapak Antonius Artono kalau wingi nggih sampun maringi tali asih 1 juta rupiah untuk teman-teman Madangkara. Lagunya minta lagu yang paling apa ya? Romantis no. Romantis ning Jawa sing nembangke Mbak Elisa karo Bukesi ngaten. Lajeng wonten malih saking niku wonten napa? Selamat, Pak. Selamat malam dari Mas Rahmat Gendingan. Minta lagu Mangkubure. Versi gamelan kalian lewung. Sindennya minta sinden idola. Dari Kauman yaitu Mbak Tuti Cibrut. Wah. Tuti Cibrut. Cibrut ayo sesepok Cibrut ayo. Matur nuwun. Nggih. Wonten malih saking Puyer 19 ini juga memberikan tali asih 1 juta rupiah untuk Madangkara. Puyer 19 tak puyer kowe, ini obat untuk sakit kepala, sakit gigi, juga nyeri otot. Matur sembah nuwun. Ini nanti minta lagu yang nyanyi, yang nembang, Diajeng, Winong, sama Bu Tuti, lagunya Jatilan. Sip. Lajeng wonten malih mboten. Oh dari Pak Oka Wibowo ya. Salam budaya Pak Yoyok kalih Mbak Elisa, saya Pak Oka Wibowo dari Amsterdam. Wah. Menika saking Pak Daryono saking Klicorjo Mejayan.
sugeng dalu Pak Yoyo gayeng pol duet kalian Mbak Elisa. Nggih, terima kasih. Pak O Kawibowo nyuwun gendhing ninggal katresnan nyuwun swantenipun Mbak Tatin Titot. Ya, gendhing menika badhe kula persembahkan kagem keluarga besar Milir Mulya Wijaya wonten Desa Mbakaran Wetan Juwanapati. Sugeng hamirsani lan lestarilah budayaku. Kalih wonten salam kula kagem sinden Nimas Ayu Winong Nawangsih. Sindennya yang semangat nggih. Wah, matur nuwun tali asih 500.000. Wah, wis. Sinden-sinden madang karasa iki ndi pasaran dhewe-dhewe wisan. Fans dhewe-dhewe. Nah, supaya semakin meriah kita bintang tamu yang sangat-sangat dinantikan. Wah, iki wis heboh ning kauman kene. Lah iki pamundute sing iki mari kangen. Oh, sakniki riyen. Oke, siap ya. Monggo dipun pinangkani menika sinten, Pak? Saenipun. Ayo, saiki Mbak Lia wae, Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Pamundut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Nggih. Sugeng laras Bapak lan Ibu. Syukur menawi wonten longgar ugi nimbali nanggap duet dalang pria dan wanita menika. Monggo Mbak Lia. Lalu mangsa panas yuta makot yuta ayun tenang maya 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 Ajeng bantunen Mbak Lia, ayo. Lalu ngisor karo anake mak ing aku jaka loro-loro anake. Oh,
pamundut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto sampun diaturaken mak.